Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken komunitas paguyuban ingkang begja rahayu, paguyuban ingkang bahagia. Jejering warganing paguyuban mirungganipun nggih paguyubanipun para murid-murid dalem Gusti dikersakake dening Gusti supados katresnan dumateng Gusti Yesus menika ngungkuli samukawis, ngungkuli katresnan dumateng sederek-sederek utawi brayat utawi sinten kemawon, supados kanthi katresnan dumateng Gusti para murid dalem nggih tansah ngunggulake Gusti Yesus ing atase samukawis sanesipun ingkang dipun prangguli saben dinten. Mila menika nggih nuwuhake konsekuensi sing boten sekedhik lan boten enteng. Gusti ngajak para murid dalem supados anggenipun milih dalan derek Gusti menika dilambari komitmen sing kuat lan teguh santosa. Aja ngasih maju mundur utawa ragu-ragu, aja ngasih mangro utawa ya milih dalane Gusti, ya milih dalan liyane. Yen sampun mangro utawi ragu-ragu mangke anggenipun derek Gusti ya ora bisa wutuh, ora bisa total. Menapa malih yen lajeng kedah ngayahi menapa sing dados timbalan dalem Gusti. Nek isih mangro, isih ragu-ragu, mengko tundhone ya ora dadi apike kabeh. Mila sabda dalem Gusti dinten menika paring pitedah lan tantangan dumateng para murid dalem anggenipun derek panjenengane. Kados pundi para murid tansah mantesake diri derek Gusti lan laras kalian menapa sing dados kersa dalem Gusti. Menapa kriteria utawi tantangan ingkang dipun paringaken Gusti dumateng para murid supados pantes nderek panjenengane? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat 3 sekawan kalajengaken bab 11 ayat 1. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani murid-murid dalem mangkene, aja ngira yen tekaku iki ngeteri katentreman marang donya. Aku ora ngeteri katentreman balik pedang. Aku ngeteri pasulayaning anak karo bapak, anak wadon karo biyunge, anak mantu karo biyunge maratuwa, lan sing tunggal saomah iku sing dadi mungsuhe. Sing tresnane marang bapa biyung ngungkuli tresnane marang aku ora pantes nderek aku. Samono uga sing tresnane marang anak ngungkuli tresnane marang aku ya ora pantes nderek aku. Lan sing emoh nampa salibe ya ora pantes nderek aku. Sing iman uripe bakal kelangan lan sing kelangan urip karana aku bakal nampa.
sing nampa kowe ya nampa aku, lan sing nampa aku ya nampa panjenengane kang ngutus aku. Sing nampa nabi marga anggone dadi nabi bakal nampa ganjaraning nabi, lan sing nampa wong utama marga anggone utama bakal nampa ganjaraning wong utama. Lan sing sapa aweh banyu secangkir wae marang sembarang muridku ora bakal kelangan ganjaran, mangkono janjiku. Sawise rampung anggene mejang murid 12, Gusti Yesus banjur tindak saka ing kono memulang ana ing kutha-kutha. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kados-kados nanting para murid dalem anggenipun nderek panjenengane. Ingkang sepisan Gusti paring pemut dumateng para murid bilih anggenipun rawuh ing alam donya. Gusti boten ngeteri katentreman ning pedang. Injih menika pasulayan antarane anak lanang karo bapakne, anak wedok karo biyunge, anak mantu karo biyunge maratuwa, lan sing tunggal sak omah dadi mungsuhe. Menika temtu lak perkawis sing dasar, awit brayat menika dados dasaring komunitas utawi gesang sesarengan sing dikajengake tansah sayuk rukun adem ayem ayom tentrem. Setunggalan setunggalipun warga brayat tansah sengkuyung sinengkuyuh. Ning nek padha padu siji lan sijine memungsuhan siji lan sijine menggaing iman kapitadosan, temtu lak menika dadi perkara sing gedhe. Gusti ngajak para murid dalem supados nderek panjenengane menika betahake risiko sing gedhe. Wani ora para murid nampa risiko nderek Gusti menika wau ingkang dipun gambaraken mengko ning brayat malah dadi memungsuhan. Nek para murid wantun nampi risiko menika, risiko-risiko sanesipun temtu langkung gampil diadepi. Nah kados pundi para murid estu saged ngatasi risiko memungsuhane ing brayat? Nah menika sing asring dipun alami dening para baptisan dewasa sing latar belakange sanes saking keluarga Katolik. Kadangkala risikone ya gedhe, diseblatake luwih becik kelangan ndok siji, dimungsuhi. Kepara ya le mungsuhi ora mung kanthi sikap, kanthi tetembungan, ning ya kanthi tumindak sing medeni. Ning anehipun kathah sing wantun ngadepi risiko kados mekaten. Mila Gusti Yesus ngajak para murid dalem supados wantun berjuang memantaskan diri dadi murid-murid dalem sing ora mung datnyeng, ora mung merga situasi kondisi, merga ana dukungan terus pengin dadi penderek dalem Gusti, merga ana keuntungan terus pengin dadi penderek dalem Gusti, merga butuh pengin dadi penderek dalem Gusti. Ning pancen ya nderek Gusti saklawase kanthi maneka warni risiko sing bakal diadepi. Mila katresnan dumateng Gusti kedah ngungkuli katresnan dumateng manusiawi, mbuh kuwi bapa biyung, mbuh kuwi anak. Supados menapa Gusti tetep nomor siji. Gusti ugi nedahaken supados dadi penderek dalem Gusti sing pantes wani nampa salibe. Awit nggih nderek Gusti ora kabeh kuwi menguntungkan, ora kabeh kuwi nyenengke, ora kabeh kuwi menuhi kebutuhan. Ning ya ana risiko-risiko sing kudu diatasi, sing kudu diadepi. Tumrap kula panjenengan sami ing jaman menika kados pundi? Menapa nggih awake dhewe wantun nampi ngadepi lan ngatasi maneka wani risiko anggenipun nderek Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat,
salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.